maneh. Kok maneh Tet? Kuntet. Matur sembah nuwun. Sampur monggo nomor kalih kula blenderaken dateng Bapak Tukiman, Bapak Glendang, ugi Bapak Sutris saking Jati Kalang marang guru Bapak Wondo. Ya bapakne Tukiman niki sampur jai pongan Pak Tukiman uga Bapak Glendang monggo mriki Bapak kanca sing ganteng dhewe ya Pak Tukiman. Pak Tukiman bawa kanca Bapak Glendang.